Welcome back to my channel, Quinsan Ratu Ijlik. Iki kurang tak libat. Iki kurang tak libat tuh ya tuh. Ratu Ijlik hari ini sangat mumet dan membagongkan ya. Mumet dan membagongkan margo sisa-sisa mendem semalam. Piye bolo? Piye kabare? Piye. Urip iki diterusne pura to cah? Urip iki diterusne pura? Kok semakin saya sulit yo urip iki. Sakjane iki ora sulit, sing sulit iki angen-angene. Angen-angene terlalu dhuwur. Lek enek sing nakoki aku, nemu lek awakmu iki seneng nek Ijlik iku dipiyekne. Ya dipiyekne terus dilebokne. Sing takon-takon iki lho, wah aneh. Sing takon sakjane iki pitakone kat biyen iki mek kuwi-kuwi ae. Sing sogo karo timun lah, sing ngene lah, sing ngono lah. Manukmu iku ya lebih berharga daripada timun keles. Kok ya iso elekmu tekon iki lho. Neleke timun lebih berharga teko manukmu. Lah manukmu ora payu bolo. Manukmu ora payu gitu. Aku tuh macak ngene iki ben culun. Ben ketok lek aku ki wong alim, wong cah lugu, cah polos. Cah polos. Ngene. Saenemu iku senengane Ijlik iku pantasine sing nyeleneh ya, sing nyeleneh. Pantasi nyeleneh intine iki penuh tantangan gitu loh. Aku seneng sing penuh tantangan. Kayak tau penuh tantangan iki kayak ndek kebon, ndek outdoor maksudnya di luaran ya memang agak koclok ya. Ndek outdoor itu ya pengen gitu, tapi kan wedi zaman sekarang apalagi zaman sosial media sing direkam dan viral. Ya wedi-wedi nyoy gitu. Kadang untuk saat iki mek pengen tok ya. Urung kelaksanan sampai Ijlik karo manuk ki belum pernah. Karena di fase aku yang semakin ini ki koyo arepe Ijlik karo manuk itu koyo males ya. Mbok nyapa? Apa karena tekanan dari kerja atau utek iki hanya mikir duit, golek duit dan kerja atau gimana aku nggak ngerti. Terus sebagian cowok itu ngomong kalau aku ki wonge angel dicinta. Angel dicinta, aku bukannya lebih ke angel. Aku lebih ke trauma. Jadi enek cowok kaya pun aku juga takut gitu. Bukannya apa-apa ya Mas ya. Bukannya apa-apa. Sing Mas Jawa dari Blitar itu. Bukannya bukan ku menolakmu untuk mencintaiku, tetapi lihatlah dulu. Kok malah nyanyi ya? Intinya ini bukan angel dicinta. Aku satu, fantasiku nyeleneh. Terus lek gak kuat Ijlik aku bisa marah-marah. Terus di sini aku ini enggak, ekspektasiku tuh bukan nikah kayak gitu. Ekspektasiku itu kerja dari uang. Embuh nyapa kok malah ngono. Padahal dhisik tukang kaceren. tukang piye ya. Ya intinya ini aku merindukan kasih sayang dari seorang laki-laki, belian lembut. Dari disakiti, gagal dan gagal itu saya takut, males gitu loh. Takut, males karena bahwa aku duwe pacar, duwe bojo iku ribet. Aku memikirkan kembali ke masa dulu ya. Ribetnya di bojo, ribetnya menjaga hati, tapi hatiku tidak dijaga. Itulah yang aku pikirkan. Aku selalu menjaga hati pasanganku, tapi pasanganku tidak pernah menjaga hati aku. Itu yang membuat aku itu trauma. Yang kedua, cowok yang ada di hidupku itu menang dewi gitu, egois.
terus nggak memikirkan aku, terus egois lah, pinginnya dimengerti, nggak mau mengerti orang lain. Terus lek koyo ijlik ngene iki yo ora dibojo selama iki pakai alat bantu dulu. Tapi alat bantuku ki agak rusak. Suwi gak colpek. Suwi gak colpek, suwi gak iki. Seminggu lah suwi. Ora nek seminggu ding 4 hari gak colpek iki. Mergo lagi ember. Wis ngene bulu kucur sayang metu kucluk aja sampai waras, mergo waras iku menyakitkan hati dan bikin merusak mental. Tetep ijlik guys.